Iya. Matur suwun Mbah Sarani. Iya, wis ngono. Jodohmu. Heeh. Aku. Action. Matur suwun Mbah Saran-sarani. Muga-muga. Saiku. Sembarang oleh judul wis wis to. Ya, matur suwun Mbah saiku ngono ya. Saiku. Heeh. Curali saiku iki. Sik sik. Wis rong. Wis. Action. Matur suwun Mbah saiku muga-muga kula. Ya. Sampai sini lah. Matur suwun Mbah saiku, muga-muga aku nang cepet oleh jodoh. Nang sarane muga-muga aku oleh jodoh to piye sakarepmu. Sarane no. Matur suwun Mbah saiku saran-sarane. Matur suwun Mbah saiku saran-sarane muga-muga kula oleh jodoh. Iya nduk, muga-muga awakmu kadongakno cepet-cepet oleh jodho. Aku iki dukun sakti mandraguna. Terus piye Mas Lali? Tingkat wis kondang. Iya. Tingkat internasional. Aku iki dukun sakti mandraguna tingkat internasional. Nek sampean ra percaya, iki lho buktine sertifikat sempurna. Iya, iya. Tapi aja buka. Pas aku buka. Sel. Wes ya. Sel. Madhep apa sing rene sampean? Eh, sampean ya. Nek sampean ora percaya, iki. Ben pro de opo ki? Nek sampean ra percaya. Eh, iya, iya, iya. Tenan. Nek sampean ora percaya, iki lho buktine. Sertifikat sak tumpuk. Iya, nek sampean iki ra percaya, iki lo sertifikat sak tumpuk. Hah? Iya iya, Pak. Percaya percaya wis pokoke pasrah gone sam. Ini Mas. Mun piye Mas? 25 25. Oh iya. Iki tak dodo videone. Iya. Iki tak dodo videone. Iya iya. Iki tak dodo eh. Iki lo tak dono videone, Cung. 25 25 25. Ya. Selamat tahun. Oh, ya. Cocok mbah iki ngene karek lapor polisi wae. Aku ngono ya. Iki lho, Cung. Wis aku dikirimi video ponakanku. Delok, Pak. Iki ya, heh, kok asan? Sik nambah bali ana ya. Iki lho, Cung. Iki, Cung. Iki lho, Cung. Aku wis didono video, wis dikirimi video ponakanku. Bali ini nah. Cung, dikirimi video ponakanku. Iya. Iki lho, Cung. Iki lho Cung, aku wis dikirimi video ponakanku, tak dudohno. Endi, Mbah? Wes, wes aku ngene, ngene. Kok ngene, Mbah ya? Wes ngene, Cung, ayo. Masalah lapor-laporan wis gampang, Cung. Iki buktine wis no. Dapur kabeh, sing penting sampean wani mari to, Kang. Ya. Iya. Sampe. Ku kedawan wes, wes. Kurang wae ngono ya. Kurang wae mari mari to, Kang. Iya pertama mau wes Cung. Wes gampang Cung. Oh, iya wes gampang Cung ya. Yang penting wani mahari. Ya wes ngono ya. Ya wes. Wes gampang. Oke pas ra bae sing penting wani mahari. Ya. Apa beres sik. Ya. Wes Cung gampang. Yang penting awakmu wani mahari to ora. Oh, transfer. Hah? Beres belum, Mbak? Le, eh. Loh. Keso transfer. Keso pripun, Mbak? Le, jaman ini iki lho iso cek. Iya, iya. Modern kok. Iya. Lho, zamane ngene iki bukan modern ya. Ya, engko sik. Sik ya. Ya, niki disebuti, Mbah, mbayare. Kas apa pripun? Lho, zamane ngene iki modukun modern kok. Lho. Oh, iya ya tak akoni, Mbah. Ya, sik, Mbah. Ben bos, ben bosem lantar mergawene tak ya. Syarat siji kasup apa ya? Apa? Tak apa tak. Ayo. Sik, Mbah. Iki ben bosmu kelar iki Mas aku. Lancar, ya. Lancar nyambut ya, gawe ini. Iya ya. Iki ben bosmu lancar nyambut gawe ini. Syaratnya apa Mbah iki, Mbah? Ya. Tak wenehi syarat siji meneh. Gak bane Mbah iki. Belian, Cel. Lain. Iki bosmu. Nah iya. Iki bosmu tak wae ya. Nyambut ben. Cel. Iki bosmu ben lancar nyambut gawe. Tak wenehi syarat siji meneh. Apa iku, Mbah? Heeh. Apa? Kudu golek manuk utut. Ya, wis. Action.
Sampean. Iya lah li aku sampean. Iya. Ora wis wis yo. Kudu golek manuk kutut. Heeh, wis ngerti yo. Iya. Kudu golek manuk kutut. Kutut sing piye iku, Mbah? Asal. Tak. Sik, manuk kutut Sri iki. Wes, manuk kutut wes. Ora Sri tumpuk. Katurangan tok. Ya wis ngono lho. Manuk kutut. Nah, katurangan ora usah. Katurangan Sri tumpuk nah. Ya. Kutut katurangan, katurangane ngono ya. Tumpuk ya. Katurangan Sri tumpuk. Sampai ya ayo. Manuk kutut. Manuk kutut katurangan Sri tumpuk. Ngono. Oh iya dijelas setelah yang mundung ya. Lah katurangan Sri tumpuk iku sing piye, Mbah? Yes. Manuk kutut sing neleke sanggon dhuwur. Sanggon tumpuk. Iya. Manuk kutut sing teleke iki lho. Manuk kutut sing teleke sanggon tumpuk dhuwur. Oh, oh. Aku bahwa kudu sedha, Mbah. Kayak ngono. Ayo bali nae. Aku iya. Ya, baik. Aku dong. Ya. Manuk kutut. Manuk kutut sing teleke sanggon dhuwur, tumpuk dhuwur. Iya. Balen. Iya. Manuk kutut. Manuk kutut sing teleke sanggon tumpuk dhuwur. Oke. Okay. Eh, asongan. Miturut cerita dong, iki mau ana wong siji sak donya. Menurut cerita iki mau ana wong siji. Pandhawa ini. Aja akeh menurut cerita. Menurut cerita sing duwe manuk katerangan iki mung siji tok. Ya ngono. Menurut cerita sing duwe manuk katerangan iki mau wong siji tok. Ya ngono ya. Iya. Katerangan. Oke ya bagi bahwa sapa Mbah sampean jawab bahwa ngurungan menurut cerita. Engko beri sebab. Oke. Oh nggih nggih niku bos aku nggo ya. Ben dipados si bos ya. Siap ngono ya. Menurut cerita wong sing duwe manuk katerangan iki mau wong siji. Cinten Mbah niku, Mbah. Mbah Wonguruan Kecamatan Soko Kabupaten Tuban. Mbah Wonguruan Kecamatan Soko Kabupaten Tuban. Oh. Oke. Okay. Monggo. Ngono to piye, Pak? Cara. Hah? Ora den ono. Eh yo meneh. Ana salah tak. Ono. Watang becet, Mbah. Oke. Okay. Monggo. Monggo le, jongok kene ndoprok. Monggo. Napa? Kok kuweteng dedet koyo atiku ngene, Mbah? Dewe, hancane ati nang iki peteng dedet tenan, sik. Mekan. Oh, padang biar dia. Lah semis ketok bulak saiki le, dedet. Sik ngomong piye ra li aku. Sak iki kok padam. Sik balene neh. Wis ora pokoke. Sik aku tak medun sik. Kowe iki ngganggu topoku sing kusuk ra karuan jeneng meh oleh separo. Medun ya. Aduh piyo boyokku amoh tenan iki le gara-garane kowe. Duh. Saya lihat engko. Ya sampai metu tenan. Masih nang ki ya ceramah. Heeh. Engko wis sing kuwi tembus ya sampai aku satu ku sepeda iki lho ngono. Heeh. Ya iki. Kok aku wae wong nang. Iya, iya. Mas engko kan nganggo animasi. Heeh, iya iya. Ya, mbai. Tak aku nih Mbah. Sampean jan dukul dukun jeduk tenan. Eh nyulek mataku iki lho, mata mrabu wasi tapi iki moto. Tak aku nih Mbah. Sampean jan dukun jeduk tenan. Eh toko rem iki lho nyulek mataku, cuk rabu wasi iki moto. Tak kira iki to Mbah. Ah badak kemamoh ngono. Wes mapan sik to, mapan sik tepak-tepak mana. Majurum kita oh lah. Wes. Wah,
Iki bah, matur suwun, kula tak nyuwun pamit. Oh nggih, alon-alon le ya, aja sampe tiba. Nggih. Wes. Ketok kok kuwantel iki disipiro cah, blok iki luwu, ngene kae tuku wedak embok dewor. Udian, cuk, badake krewak bising ngene iki iki. Parah desa ngono kuwi. Wes.